Labet balik pindu loh. Labet balik pindu. Labet to balik pindu jabot abot. Rada ndengkek dalane. Kan iso Pak Sum? Asih aku kayu pos po. Sampeyan itu kene balik nek. Gede niku pun. Arep bodo terang. sakne kawula ne. Halo sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah sedulur masih dapat bertatap muka ngonten kembali bersama Bang Wiryondiso sedulur ya. Nah, di edisi hari Minggu tanggal berapa ya? Tanggal 8 Bolo. Tanggal 8 sasi Maret tahun 2026. Kebetulan di hari puasa Ramadan ya, sudah hari yang ke berapa? Kemarin itu yes, pokoknya meh 20 ini bisa. Alhamdulillah. Nah, suasanane cerah banget lur. Dino minggu iki esok-esok cerah banget. Sudah sekian lama, hampir 2 minggu di kawasan Trenggalek iki udah aneh ya esok sore awan bengi. Nah iki alhamdulillah saiki wis poso 15 dino, ngancik poso 15 dino sampai saiki terang apik panas ya. Nah, seperti biasa dalam konten sederhana di perkampungan Pak D. Iki ceritane iki esuk-esuk lur arep nyarapi wedhus apa iki? Kulit gedang sing mambengi digawe buka karo sahur ya. Kulit gedang kawak lur. Sing mambengi digawe buka karo sahur nih bocah-bocah ya aku barang. Nah, iki kulite arep tak bakane wedhus ya karo menikmati suasana pagi hari. Di kulit gedang keman kok menawa arep bengok-bengok mergane kurang sarapan ya. Kurang sarapan. Nah, itu di depan sana itu ada orang yang langsir kayu loh. Ada orang langsir kayu di sana itu ada Pak Sum. Nah, yang ngono mumpung terang. Ada rapi wedhus kulit gedang kayak gorek. Kurang pakan Pak Sum. Kayu apa tuh kaya abot men? Oh, letak serah kupus po. Candle. Kita ini makan wedhus lho. Nah. Besok. Tapi iki informasi lur ya, harga wedhus iki saiki anjlok. Iki babon gede tenanan iki ming regane iki majeran lur. Joran duwe. Regane iki ming 1250. Sak montore iki dak anu tak kei 1300. Gede tenanan lur sakmono. Majeran. Malah lah iki ceritane iki cilik lho iki, babon cilik. Ngene iki 800-an. Iki kesempatan kanggo dulur-dulur sing arep mbeleh ya. Murah iki lek tuku nang ngene iki 1000. Kurang luwih mergane kuru iki. Nah, nek ngene iki ndak payu neh lho. Ngene iki regane murah iki sing berjaji pitik jago.
iki pejantan. Pejantan ngene iki murah neh. Ngene iki paling ya wis 1.500 1.300-an padha babon kemang. Dadi iki para peternak kambing iki saat-saat iki rada ngedon ya. Karena ora payu wedhus. Ditane ngaten. Ora payu wedhus. Ning ya kuwi ora dhewe lur, rono-rono ya wis ngono kuwi critane. Nah, iki mah sekedar sharing kahanan suasana kampung khususnya wong ning desa, wong ning kutha sing pengen sasi poso iki arep tuku wedhus ya. Regane murah banget. Nah, kaya ngene iki Min. Ngene iki ndek dhuwit 1.300 1.200 wis tenan wis. Gawa wedhus babon. Nah, kita pakanane lur ya. Iki dipakani kulit gedang rata arep lur. Ora tau. Itu Mbah Sambus kuwi. Nah, iki rada mempeng iki. Mempeng. Ceritane ngaten lur. Di menikmati suasana pagi hari ini kampung lur. Nah, mungkin tadi di depan Pak Des sempat berbicara ya, ngomong lek wedhus kuwi murah. Iki kanggone para penggemar sate, penggemar tinggi beli-belian, buka bersama, kangge reuni, kangge persiapan hari raya lek siran beli wedhus mumpung isih padha murah tuku lur ya. Lek ning Dongko ya ning pasar Dongko. Ning Kampak ning pasar Kampak, lek ning Pule ning pasar Pule ya. Pasar Dongko iki dinane kliwon lur. Ning Kampak ya dina Paing karo dina Kliwon. Mergane goleke ya kawasan Dongko, kawasan desa-desa kuwi. Desa-desa sak kecamatan Dongko, sak kecamatan Kampak, sak kecamatan Pule iki lek Pak Di rada paham titik ya. Mergane pasar lokal. Pasar lokale ya nih seputaran 3 kecamatan. Iki turunan
Jawa Ros Bur. Kupingnya nyingkuk-nyingkuk. Di tanah ini lho, tanah ini. Sumber kayu. Labet balik pindu loh. Labet balik pindu. Labet to balik pindu jabot abot. Rada ndengkek dalane. Kan iso Pak Sum? Ini gini Pak. Asal aku kayu pospo. Sama itu kene balik nah kene. Oke, ini pun. Turah ya sakmono. Tapi lah isik tunggale. Sase antar jane udah pahit ini. Dadak kok bensu iki ya. Stay. Arep bodo terang. sakne kawulane. Heeh.